rupane biru bedhaomba nang dandamono. Aku rabi kak golek sing ayu, masih elek ritek pokok pinter nyitak boto. Sing penting rukun gak tau ngarsolo. Waktu terang bulan, udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Om Cucu itu namanya. Mari, mari, mari kita terbang Tanjung Perak. Datang satu taksi, kita soraklah bersorak. Taksi Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong, biol, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Copodo nolongso, jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulat ojo mangkel, yen dikongkon yo sing gelem lem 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 lem. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, ku telah jatuh cinta kepadanya. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Tuku kayu digawe rajek, bojoku ayu utange sak bajek. Pinara ingkang sekeca mirsanono kesenian kula. Ayo dieling-eling dolor, ojo sampe lali nek karo wong tuwa. Ojo sampe wani. Luwe-luwe karo wong tuwa wedok, ayo dihormati, sebab iku kasih sayange tulus.
sampai kasih sayang seorang ibu berjalan sepanjang masa memancarkan sinar cahaya rela berkorban demi keluarga gak mengenal lelah lan putus mulane kabeh tak jaluk dulur aja nyembah kayu lan watu sebab iku dudu panggonane wong jaluk estu sungkem nang wong tuwa wedok nyuwun doa restu sebab nggone swarga di bawah telapak kaki Lolikur Desember ojo dilalekno iku hari ibu ayo dirayakno kanggo menghormati kaum wanita mula kaum ibu ayo dimulyakno sebab dadi wong wedok kok butuh perhatian sebalike dadi wong lanang kudu iso dadi pengayoman senadyan wong wedok uga duwe perasaan mulane aja sampe digawe pelecehan wong contone lah aku dewe rumah tangga 15 tahun gak tau ana KDRT aku gak mentolo ndelok bojoku awake kuru nemen bungkringe tau keterak angin lesus ilang sak sandale namung semanten pitungan kula menawi lepat nyuwun sepuro alhamdulillah kepethuk kanca lawas. Ya apa kabare? Wan. Apik aku awake munggah aku. Masih gak kon celuk aku munggah. Awak dhewe matur suwun. Heeh. Halo. Ternyata warga masyarakat kene tasik seneng karo kesenian Jawa Timur terutama ludruk. Sing duwe gawe wonge blater ketar-keter. Wah. Aku teko mang ya Allah. Bu siapa iki? Bu Indah. Bu Indah. Bojone Pak Bayat. Masalah. Apa awar? Lu tak tawar. Iya. Nggih.
dangu mboten kepanggih nggih mboten sampean tanggap ngene aku. Ya, aku ndelok wong-wong dikeki apa kae. Lho alhamdulillah. Kanca-kanca kabeh teko kene kek sak kresekan buah-buahan. Isi apa ae? Ana sing apel, ana sing nangka, semangka, salak, rambutan. Sak kresek kae kok bangga. Lho, ya bangga war. Benda aku langsung dilebokno, langsung kei rong kresek. Lho. Saking cintae ambek aku. Benda rek, kok pilih kasih ngono sih? Nek kon isi apel, ana rambutan, ana semangka. Aku rong kresek kang rong kresek. Isi apa war? Blimbing wulu. Gak keliru wae iki rek. Blimbing wulu. Lah nek blimbing wulu aku ya Mas gak dikek gak masalah. Apa? Oh blimbing wulu terus digawe apa lho, War? Lho. Beke keliru buwe rawon mang dikekno aku. Wah, kon ngene lho, War. Awak dhewe iki suwe gak tau kepethuk. Ya iyalah. Lah iya. Aku wong penting kok. Kapanane, War? Aku nang omahmu. Nanggonku kok. Lho. Lawangmu gak ono, bojomu mengo. Omongmu aku nang omahmu war. Awakmu nanggonku. Iya. Lawangmu gak ono, bojomu mengo. Bojoku mengo? Kon leboni. Tak bacok ndasmu kon kok. Ngomongmu keliru. Yo gak ngono. Aku ya balik mulih sih war. Balik mulih. Lah iya ngomongmu keliru. Lah sik bener. Bojomu mengo, lawangmu gak ono. Lho, padha ae lah. Lah ya padha ae. Awak bojomu gak ono, lawangmu mengo. Ngono ta? Lho iya lho. Oleh 2 minggu. Lapo? Aku balik mana sih? Nang omahmu. Ono arek cilik. Aku wong penting. Arek cilik ganteng. Awakmu ku nang ndi ae? Dicelup-celupi pejabat-pejabat iku aku. Lho. Nang omahku ono arek cilik lho, Wan. Arek cilik umur kira-kira TK lah. Iku sapa? Anakku. Anakmu? Iya arek ganteng ya. Iya. Anakku. Tak kei dhuwit 100.000. Waduh matur nuwun, Sul. Lah iya. Eling-eling kata anggap sapa-sapa. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Bener kon? Lah iya. Maneh. Let 10 dina bae. Aku nang omahmu maneh. Namaku maneh? Awakmu gak ono. Gak ono, aku nang Jombang diceluk Pak Bupati. Kok suwi bok ngono sih modele. Wong penting kok. Lah kok kono iku ana arek wong tuwek. Wong tuwek. Wong lanang tuwek ngono lho. Bapakku. Iku bapakmu? Bapakku. Tak kei dhuwit maneh. 200. Waduh matur nuwun Sul, mangkane bapakku rokokan gebes ae. Kata anggap bapakne sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapakne kanca. Iya bener kon? Bener kon? Ngono iku war. Lek ya wis. Ngelek awakmu ancane angel. Sak wulan aku merono maneh. Merono maneh ana arep wedok ayu. Rambute dawa. Bengesane manger-manger. Bojoku Sul. Iku bojomu? Tak kei dhuwit 1 juta. Kon kei dhuwit 1 juta? Mangkane aku diwangsakno ndas wedhus 3. Kata anggap bojone sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling tak bacon. Bojone wong arep dianggep. Ya apa sih kon? Oh nganggep tok ae lho, War. Masih kon loro atimu. Lah apa loro iku? Aku ingin nang mamu. Ya. Ketok arek cilik ngono sapa iku? Iku anakku. Tak kei dhuwit 200. Alhamdulillah matur suwun. Wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Iya bener. Iya. Aku runu maneh nek wong tuwek, tunu-tunu lho kate tak kampleng sakno. Kok tak kei dhuwit 400. Bapakku iku. Bapakmu. Lho ya. Tak kei dhuwit. Iya. Pokoke matur suwun wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapakne kanca. Iya. Bener. Aku runu ana wong ayu rambuté sak. Jam pira awakmu nang nggonku? Sore jam 4. Jam 4. Rambutnya sakmene ayu. Gawe daster. Tak kei dhuwit 2 juta. Lho. Sapa iku? Iku mono Bu RT. Aduh kakek ngekek irek aku rek. Bu RT gawe daster. Iku siap-siap kate sembayang asar. Tak anggap sapa-sapa, tak anggap RT ku dhewe. Eling-eling Ibu RT ni kanca. Ya. Aku runu maneh. Rono maneh.
jam 09.00 bengi lho. Jam 09.00 bengi. Kamu gak ono. Aku gak ono. Ono wong ayu lho. Lho, Nggih singlet. bojoku. Tak kei dhuwit. Oh, mbok kei dhuwit. Kesusu ae tak kei dhuwit. Heeh. 1,5 juta. Wah, kok akeh, War. Lho. Soale gatang sapa? Iku mono Sapa? Bu RW. Bu RW. Iya. Gak tanggep sapa-sapa. Tanggep RW ku dhewe. Iya. Eling-eling. Iku RW ne kanca. Jam 3 bengi aku. Jam 3. Teko nang mamu awakmu gak ono. Tak ono arek wedok ayu ngono. Pakai duit 5 juta. Iku mono Bu Bedan. Sapa? Bu Bedan. Bojomu bongko ah. Ya apa nang ndi kok gak ono omah belas bojomu. Lah iya. Oh ya dolen pasan. Pas ngelencer. Aku eling-eling sumpek rasane bojoku. Kok iso supek. Mangan sak mangan gak gelem maca bismillah. Lho, Besul kaya arek jaranan. kaya arek jaranan. Lah iya kok gak iso ngaji kaya. Lah, awakmu sebagai imam iku ya apa? Kudune nek iso nonton, iso ngajari. Lah iya, gak iso ngaji tak celukno guru privat. Guru privat ngaji katam boleh 2 wulan. Alhamdulillah, berarti sukses. Lho, Ngono lho. kon nek arep mangan kon saiki kon. Ya apa? Wong duwe gawe kok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bojoku. Mangan iku. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Mangan besuwel. Bareng sego entek. Sadaqallahul adzim. Bojoku gagal paham ya. Oh iso masih ngono ya Kak di mana sampe teko mari mangan sedekah iku. Bareng iso ngaji kon metek lampu kan. Metek lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Cetek. Langsung murup. Aku turu diwacana Yasin kok. Lho ya apa sih rek? Ya wong iso but. Ya apa kebacut iku? Ha iya. Kok iso kelewat batas iku War. Ngene lho, War. Ya apa. Peno iki wis tuwek. Heeh. Sing gelek-gelek kontrol. Lah kontrol leren kondo awakmu ta? Lho jenenge kontrol ayo ngelingno sih. Wah, ngono iku. Awakmu wis kontrol. Kontrol. Sing mbok kontrolno Gula darah. Aku kontrol nang nggoku ditampani karo apa perawate. Heeh. Pak Tawar. Nggih. Umure pinten, Pak? Kula pun umur 50 lebih. Pak. Sampean jangan terlalu makan kambing ya. Napa, Mbak? Karena kambing itu mengandung kolesterol. Perawate ngomong ngono. Iki perawat pekok. Lho ya bener sih War. Apa? Bener lho. Kambing mengandung kolesterol. Gak cocok. Ndeli apa rek? Ndi kambing iku mengandung cempe, Jul. Kon tumono wedhus manak kolesterol. Iya ya. Lho kadang kok. Lah mari ngono. Lah aku dites di gula darah, tes dijojo iki. Oh dijojo. Darah gak mampet-mampet sak wong kae. Mancur-mancur ngono. Lah terus gawe metode lama. Oh, gawe metode lama. Metode sing apa iku? Dimut. Oh, dimut. Mampet zaman biyen aja. Zaman biyen kan metode lama ngono dimut mampet. Iya. Bareng mampet aku mulai man. Loh, Pak Tawar, lan apa kok balik maneh? Kula pipis kok mampet-mampet, Mbak. Lah, jare sestre matamu ngono. Kok iso? Masalah pipis kok nang ngene dokter manglu lah opo? Lah iki Pak Bayan duwe gawe nyunat karo ulang tahun. Heeh. Nyunat karo ulang tahun. Muga-muga sing disunat dadi anak soleh. Heeh. Berbakti kanggo wong tuwa sekaloro. Gunane karo agama lan nusa lan bangsa. Heeh. Ngono. Par, apa? Nek delok potonganmu kaya awakmu, aku krungu awakmu dari tahun dalang ar. Sapa? Awakmu. Lho wis kondang nek aku dalang iki. Ah. Kediri kutane War. Sing dadi nyatane. Ya aku kepengen terus sih. Lho buktekno. Ya gak ngarep percaya nek aku awakmu iki dadi dalang gak percaya blas nek gak ono buktine. Kondang Gondin ditawar Gonzales ijab kabul. Dadi dalang terkenal. Oh, ya buktekno lho. Ayo. Ayak.
Ya Mas adalah cowok rek-rekan dem popor dentong bandem makan kadairo satu ronggo kadairo satu ronggo lho kayak dalang iya kayak persis ya lah temen persis war dalang kok saking iya, gak payu tapi tuh gak payu ya apa sih aku kan gelem di kon dalang gone punden ya ancene aku dalang pak geblok ya lah ana sinden sing longgone kok mirang-miring iki apa iku benakno oyot sindene banci ya makane yo iku gara-gara iku aku gak payu lah tingkahe kok gak karuan ayo tetungno bareng dalang kaya ngono iku aku gak payu perkara iku aku diweling emak biyen diweling tawar awakmu nek rabi nak golek wong sing alise ketel antepan karo wong lanang sing alise ketel antepan karo wong lanang abot karo wong lanang iya loro tolek tangane sing kentel nak loro tangan kudu rambut sing ketel lah iku supaya tapak tangan tapak tangan gawe apa ae mesti lho sambil sak tore dadi lang enake ojo kon rabi nek sikile akeh wulune nak apa war banci gak apa dadi sikile wulune akeh ku banci tau tak rabi gak dadi dandanan ya mesti ae war kok iso ayo totokno aku mau ndalangi lho wis ngono iku omah iku tok terus noto wayang nek ancene awakmu dalang aku takon apa wayang iku kok ungkur-ungkuran ana sing ngadep ngiwa ana sing nengen sebab nek dep-depan kok idon-idonan mbek kancane nek dep-depan idon-idon karo kancane ya ping pindhone apa wayang kok dicepno karo nang gedebok kan dicepno gegermu ini awak dhewe iki suwe gak tau ketemu bogel ya bogel nang ndi arek iki lah dapak kak ngono arek iki kancane kok gak tau lho riwari-riwi ngono lho gak kena dirasani war arek iki war waduh ngene wis kaya udun tenan arek sapa iki suwe-suwe kadak kaya ulere garbes arek iki kok iso mumet kaya kitiran tekon ndi kan hang pulpenmu iki lho iki kaya peti dhewe sih aku kaya ngemsi lho iki lho apa sih karo iki Dek aku kancamu aku iki ya kancamu lho Samsun cocote iki lho telek tawar kok karo kon karo lah aku sapa lembo wis angel musuh wong ngene-ngene iki angel iki kaitane apa sih Pan angel matamu ngono kok angel mungkin pakon gak ngomong teko-teko kenalno Dik hand body Hah? Balen ana maneh
hand body. Ngomong ae Kak. Oh, hand body ku apa kok iki? Lho, sing bagian ngawal-ngawal iku lho. Bodyguard goblok. Bodyguard hand body. Kok iki. Jerene wong iku. Sing teges kene. Sing bagian ngawal aku ya termasuk dep kolesterol iki lho. Yo, ngene iki. Mari ngomong ya gak tepat pisan. Mari ngono Dep stroke. kolesterol. Mari ngono stroke iki, War. Nah, cerdas awakmu. Cerdas awakmu. Stroke dari cerdas. Cerdas iku nek oleh papat gawa nang Indomaret oleh sabun. Kel. Stroke. Ya. Kandhane War. Ono bendu elek. Ono. Apa ya, Pak? Gawe apa, War? Apa itu cengele? Dep kolektor. Lah iya, dep kolesterol. Wis, arek iki go nang puskesmas. Terus Ya diperiksakno. kok usah diperiksakno arek iki. Wong setetak iku. Wis angel tambanane nek wis kene iki. Terus ya apa kon? Awakmu wis madang. Wis madang. Durung. Wis madang. Dorong. Melok dep kolesterol madang, Dik. Temenan. Iya. Ayo melaku. Ayo. Dari madang. Lah iki gak madang apa meteng wong kene lampu ngene ya madang. Madang iku kandhane wong iki dahar, mangan bathok. Madang nek ngene mang wis madang kok kono mang. Ngono kok nesu, cilik nesuan. Kok ngeyel kon niku. Ya gak ngeyel. Madang. Karo nek drop kolesterol e. Kok nyambut gawe duwe jeragan. Melok jeragan nagih. Oh, nagih. Mosok kan sing muni ndukur iki. Ono. Iki ana sing muni ya. Gak muni. Wis gawe ya iku wae. Gak iso pola rek ning ngene iki rumah kamu iso pola. Penagihan. Apa sing kontake? Penagihan. Iki. Sapa iku? Ayo. Waca niki lho. Wong pembukaan yo pemanagian kon iki lho. Iso maca iki iso, gak iso maca. Iso maca ya apa sih? Iki lho, delok iki lho. Lho, tulis iki lho. Penagihan so iki lho waca lah. Oh, niku sama tegas e. Waca ngaku depone to. Telah dibayar lunas. Ya ampun gobloke arek iki wong koyo ngene lho telah dibayar lunas ya. Lan lu karuan lu. Ya apa iku sih? Ya apa? Tulisane. Apa iku? Wong karo tulisane blas ngono kok. Kon iso maca ta gak sih? Wong gak ana apa-apane tulisan apa-apa kok iso. Mangkane gak iso maca. Kok iso Sing cerdas kon niku. Kurang cerdas sampean barang dep kolesterol bogel. Kurang petang dino arek iki. Teblak ngene. petang dino kas. Kolesterol apa nih? Gak diobatno kaya ngene. Lah apa wong barang aku duwe jeragan Ipan. Oh. Jeraganmu Ipan. Jeraganku Ipan. Ganteng soge. Kok kon niku. Sing ndi wong? Temen war, temen gelem melok jeraganku. Wah, sing ndi wong Ipan? Bayarane piro? Wonge gedhe tukur. Lemu. Lho, koyo gathuk kaca. Lah iya, kon digaji piro nang kono? Aku digaji 3.700.000. Sawulan. Sawulan. Titik. Oh, 3.700.000 bonuse. Piro bonuse? Bonuse kadang 2.000, kadang 1.500. Aku nek karo jeraganku. Saking ayo menang pangkat ning ganteng aku. Baguse sakjane bagus. Mosok alah, petuk jeraganku ngono. Nurut karo aku sak pol-pole jeraganku. Petuk aku tak uklek, tak idek, tak unyet. Kon kok wani ambek jeragan? Alat
saking yo menang pangkat. Sing bayari awakmu lho iku. Iya. Tapi aku gak wedi belas. Gak wedi blas. Blas nurut karo aku. Alah, temen tak uklek-uklek. Kok sing temen. Tak saduk tak jotos. Jeraganmu kon kono ku. Alah. Gak wani blas. Sing wacon iki sing? Wacon. Sing ndi? Iku lho wacon. Sing di arek jane. Sesuk kono. Burimu. Gak ono buntute. Ono buntute tak kethek kon. Aku nambah jerakan saking menang pangkat, menang derajat duwe-duwe. Nek trimo tak getak. Apa rene ngono? Kluduk. Gak wani jerakan. Tak setak. Apa rene ngono? Waduh karo aku. Kliwir. Jaluk disiapno iki, War. Mari ngene kon gak mbadok. Lah apa? Ade gak mbadok. Jerakane kepethuk awakmu. Alah wis ngene-ngene lho nyembah-nyembah ngene lho. Mingkuk ngono ta? Alah raine mingku. Sing umpama aku jerakanmu ya. Iya. Umpama. Iya. Umpama jeraganku. Iya. Ayo. Dadi jeragan. Bokel. Dalem. Alah, apa kon? Mani-mani karo aku. Ngono. Ya wis gak kena. Pun mari ya jeragan. Lah. Pun mari ya. Gak kapok ngono iku. Kok apik kelakuanmu? Hebat. Kok apik kelakuanmu? Uklek-ukleken. Sopo ngomong uklek-uklek? Alah, gerakanmu iso aku tak icak-icak. Iya. Lah apa sewar sing ngomong sapa? Sing ngomong icak-icak sapa? Sing ngomong icak-icak iki Mas. Iki lho. Sing ngomong icak-icak sapa? Adu-adu lho. Sing ngomong mingku pang sapa? Awakmu ngono lho. Lah aku kira awakmu kok. Iya aku ra iku mingkup. Nek kepethuk awakmu jare mingkup. Sing ngomong mingkup sapa? Sing ngomong mingkup. Iki lho. Dep kolesterol. Ya iki kolesterolmu ku. Dep kolesterol. Omong ngono. Boten kan. Alah. Oh iso ngene mboten apane. Rene. Kono. Ayo ngene iki. Rene. Lah terus aku karo sapa? Ya apa? Anjir jerakan gendeng ae. Oh niku, wis blenger melok aku ta? Yo kalau wis blenger. Kurang, bayaranmu kurang. Boten, yo kurang jare tapi yo. Kon sak wulan tak bayar piro? 3.700. 3.700 kurang. Jane nggih kurang. Kurang piro? Kari ngomong. 5 juta lho. 5 juta sak wulan. Kira-kira 5 juta iku kurang tak gak? Lho, takone lho. Kira-kira kurang tak gak 5 juta? Jane yo kurang. Lho nek kurang yo ngomong saiki sembarang kare larang lho. 5 juta sak wulan niku rupa apa? 10 juta. Anakmu piro? Anakku cukup, Pak. Cukup, Pak. Anak papat 10 juta. Yo, bawakmu. Sampeyan tambahin. Piro? 50 juta. Wis. Rene yo. Gelem bayar 50 juta. Gelem. Tapi dasmu tinggalan ndok omah. Dasmu tinggalan ndok omah. Lah kok gawe dase apa? Kok kon Loh, tambah melok ke. Iki presejane ngene. Melok aku. Melok aku. Nek sak wulan iki Kai 50 juta. 2 dina tak bayar 5 juta. Ya apa kon? Wah, iki lho. 2 dina 5 juta. Sak wulan 50 juta ku apa? Lho, 2 dina tak bayar 5 juta. Tegesno. Umum tak gak iku? Ya gak suda, enggak umum. Oh, gak umum kok. Dikira wong sombong. Kok niku nyambut gawe ket mangko tak delok guyon ae kon niku. Iki sapa? Kok niki sapa? Gubul ngene-ngene iki lho, kono aja isini perusahaan. Tawar Samsul Rewangku. Kanca iki, Bos. Kanca. Oh, tawar. Iki Samsul. Masalah. Didol arek iki. Didol ah. Sing iki lho rada api. Nek sing iki nek didol, baterene rada irit. Gel. Jeraganmu donyane piro? Waran duweku tumpuk-tumpuk. Duwe tumpuk
tumpuk lho. Tikus lho sampe karep. Lho, ngono lho, tikus garep. Iki dekek ngarep, Del. Dijejelno karo reca. Ambek iki padha api iki. Iki nyangen. Iki dekek ngarep, iki dekek ngarep. Iya dijejel kaya reca. Kaya reca. Sakno pagel. Heeh. Gelem awakmu dituku jeraganku. Gurung panik Suwe-suwe sound system iki tak tuku lho. Rumangan ya waran. Niki kanca kula, Ga. Walah. Kanca kula butuh penggawean. Durung kenal kan? Durung kenal. Minggir. Durung kenal, durung tau ro. Durung kenal, Bos. Sono. Kurang kenal blas ya? Kenal no. Sing durung kenalno. Wis gak. Sing durung tamatno. Ro. Wong sogeh petung kecamatan Ponjol 2 RT. Oh, wah jeraganku. Petung Ya kecamatan apa Punjul iki? petang RT. Yo iki Juragan. Muhammad Ipan Antoho. Juragan Besi Tua Republik Indonesia. Jeragan sak Indonesia. enggak Maksudnya? sak gede bali padha dene. Ngeten nih, Bos. Terus penggaweanmu ku ya apa kon niku? Waduh, gel kon niku nyambut gawe sing temen ngono lho. Wes, Bos. Nek oleh tagihan, tak gawe Nggih. tuku sound system. Iki lho. Nek ditandani gak kenek didol. Ngono lho. Kok Iya, balik dandani dokter pegel. Saiki pun kula laksanakan tugas-tugas sampean. Lah terus kari sing situ iku? Apa? Sing situ. Napa? Lah sing sekti ku ya apa sing sekti ku? Mpun kula tagih, Bos. Awangel saestu lho. Tagi ya duwe dipek dhewe, Bos. Iki butuh penggawean iki. Boto iki. Rene. Butuh penggawean. Rene. Iki mumpung ana rezeki. Heeh. Aku ya butuh masalahku bendang mari. Siap, Bos. Dadi ngene. Siap, Bos. Ayo nyambut gawe bareng-bareng. Hmm. Soal iki masalahe wis suwe. Oleh utang aku sampai ngeluh mikir. Sapa Sing iki? jenenge sekti iki. Utang ya mono, ya mene, gak disaur-saur. Tadi utang iku dicicil yo gak semoyo yo gak. Digolek aimu. Ngene, Bos. Ayo. Nyecil enggak semboyo lho, gak. Suwe-suwe nang WC aku, Bos. Iki wis tuwek aja dijak. Iku Ngandani gak usah ate modern-modern mendeng-endeng ngene. Walah. Gak oleh ya. Gak oleh. Rencana ya apa, Bos? Yo ayo ditagih bareng-bareng. Engko nek oleh sauran, Berang persen aku. walah nek jenenge Ipan Antoho iki gak butuh duit. Ipan Ando. Bos. Niki kula percaya niki nek nagih tes. Ya ngono. Kula pun Iya. bolak-balik nagih niki. Ayo dimaksudku ewang-ewang ngono ngomong, ewang ngono noto. Nek ditagih wong siji wong loro gak kenek diglodok. Dicok Ngono lho. diduduk. Kan wis umum nek bogel iki dep kolesterol. Kon gak kenek nagih balik gak on. Hei iki. Kon balik. Iki ta sing utang. Iki sing utang iki. Gak Iki bakal. angel iki. Jangan nyaur nek prajengan. Nek gak dicekel ngene angel iki. Wong sing dipangan ae angel. Kan sepuntene. Sepunten apa? Kula Ya gawon aja ngalem. kula ngapunten nggih sakjane mau mboten wedhuk mriki. Aku pedhok kalau tak pamit nggih. Lho pamit ya apa sing kok dhisik ta lah. Ket kolesterol. Ayo. Tak parani esuk gak pedhok. Tak parani bedhuk gak pedhok. Tak parani jam 4 sore gak pedhok. Kok nanti kok? Gerangan jane pundi kula? Lho ya. Lho ya apa sih? Sama jam pinten? Iki gana hukum sing kira-kira berat. Sek rene ya. Nggih. Kon utangku wis suwe. Nggih sampun. Utangku yo akeh. Nggih. Ojo nek kok nyicil. Kon semoyo ae lho gak. Nggih, Kak. Utang kok diri kudu nyaur. Sakjane kepengin nyaur tapi napa damel nyaur damel jamur sakit kula. Iso. Utang iku kudu nyaur. Nek kon gak nyaur, iku padha karo Suraya. Ngono lho ngerti ya kon? Niki wong Lah apa teko-teko kono iki lho wong e. Rasaku rono, Mang. Apa rek pun ngasakaken damel nyaur damel nedhe bingung kula. wis ngene. Nggih. Gak usah dawa-dawa ulah. Nggih. Saiki iso gak iso kudu mbok sahur. Sahur, kok sahur. Rasaken nyaur. Nek kon gak iso nyaur saiki, Nggih. duwemu apa? Omamu?
Nggih omah niku. Tak Sita. Nggih ampun wonten kula tilem ngene pundi kula. Kon sok macem-macem lho iki ana kolesterol. Omahmu tak Sita catet. Catet kan? Catet. Kula tilem ngene pundi kula. Terus duwe apa maneh? Gak urus. Nduk jero omahmu duwe apa maneh? TV. TV, pirang in? Rong in. Oh, TV rong ini lah. Rong ini TV tak dompet. Nggih sampean ten lho, cilik. Sita, TV catet. Catet. Sampeyan kok ngawur ya, TV sampeyan catet ya. Sepeda. ya apa maneh? Sepeda nggih ada, sepeda ya mancal niku lho rek. Ya mancal iku apa? Sepeda klik iki lho, mosok Catet Sita pisan. Sita Catet. Kon niku ngene. kok sik. Nades sik, meleto. Aduh. Sampeyan iki pulpen dapat celot. Oh, Set, nggih. Apa maneh? wis. Nggih. Iki nek tak terus-terus percuma wong kamu ya gak gablek. Nggih. Gelem gak gelem iso gak iso dina iki kudu lunas. Semoyo kula. Aku iso nagih cara halus, aku ya iso nagih petung kasar. Nek kon gak gelem saiki njaluk digepuki nggo kene, apa tak gowo nang kantor polisi? Bos. Ampun nek. Wis jelas gak iso, Bos. Mbok saged kula. Gak iso nagih sampean. Samangan mbok saged. Wong klambine korden iki. Lu Awakmu nang kate nang direk rek. Nang pasar. Ono arek wedok iso blingak-blingak kaya pedhet. Ono rokok tok ae ya. Rokok tok ae. Rokok tok tak kres dawet pisan. Hel, cateten. Rokok sori ae. Iya. Nek iki gak dicatet. Kate ya. Digambar. Iya, alek. Aja suwe-suwe. Hel, Gambar, pokoke gambaran. wis kon catet ta. Takonono. Lan apa dicatet? Nggih. Kon niku kok ngono kok meneng ae sesek. Napa? Kok wis mangan ta guru? Dereng ngobrol mangan belas. Catet guru mangan catet. Durung mangan. Durung mangan Catet. Wis mangan catetan tok sampean iku. Omahmu Nggih. sing mangan kate tak Sita. Nggih. Tak robono. Lah kula tileng meneh pundi ya? tak bangun. Kok kon gowo Dar Iman Antoho. Antoho. bos iki sing robono. Catet. Zaman temenan ati robono tambro. Jeragan, Omahku. Nggih. Nggih. Lu iki sak jero-jerone Mas. Tapi dibangun nggih. Tak bangun. Lho, Catet. Catet. TV-mu sing rong in. Nggih. Mene tak tukokno 200 in. Lu catet. Dipene setan niku. Wis talah. Wis nganu to. TV 200 in dicatet. Nggih kula purun ning ngoten. Sepedamu ya mancal. Ya mancal rusak re. Buakan ning Bengawan. Lah kula ampun gak ada sepeda. Tak tukokno picek 17. Napa picek iki? Sepeda sing gedhe ku lho. Oh, Apa jenenge iku? Picek. Ya kok picek. Tunggale lambene arek Nggih iki. kula nggih purun ning ngoten. Catet. Catet. Tapi yo kabeh ku kudu genap hitungane. Lah ngono ah. Saged nggih. Ya nganu to basa niku. Urusan utang Nggih. wis dianggap lunas iku nomor 17 lah wis gak apa-apa lah. Ya. Ketok napa rek? Lah, meneng wis ae kalah. kowe ditata. Ngene lho. Nggih. Nek kon manut aku, Nggih. uripmu gak bakal soro. Mergo wong urip iku sing digoleki enak lan kepenak. Dicatet. Hari. Mana. Ya, nek awakmu nganut omahmu tak bangun, TV-mu tak tukokno sing gedhe. Lah kula nggih purun. Sepedamu tak tukokno anyar. Awak kok Uripmu cek gak soro mergo wong urip golek makmur supaya enak lan kepenak. kok ngeten nggih. Gan Tak bener ya? niku niku saeset. Dicatet. Niku saeset Kuat tuwa. terus pokoke. Saeset tuwa. Nggih. Awakmu nurut jeraganku. Menang bojo. Aja sampe nyulayani jeraganku. Menang bojo. Turutono karepe bosku supaya uripmu enak lan kepenak. Temenan iki. Lo enak basa. Enak. Dicatet.
sembarang iku nek nurut ya gak bakalan rugi. Sing bathi jelas. Makane kepengin awakmu iso makmur. Nggih. Kudune urip sing enak lan kepenak. Nang bojoe. Ya enggak bos ngomong kok. Kuwatir bojoe ngomong tok. Wis tak enak lan kepenak. Dicatet. Mangkane nek kon nurut bos, kabeh urip wong menungso urip lan kepengin enak. Nggih. Nek nurut utangmu lunas, pikiranmu padang, dadine urip lancar, enak lan kepenak. Arek-arek ngene. Kok gak enak ngono sih, War? Kaya iku mang lho rek. Sik, minggiro. Kula Wong niku pegawai baru menengo ae. Nganut aku. Nek kon gak nganut Bogel wis nuturi, Samsul wis nuturi, Tawar ya nuturi. Kon gak kepingin tak urip mangan wareg turu lengger nyandang utuh supaya uripmu enak lan kepenak. Oh, cocok bener bos. Dicatet. Sik bos, ngriki kan. Kula omongan siji loro telu ning mboten percaya, kena bojo iki temenan ngomong. Terus diopo ngomong. Diomong wis bolak-balik. Tapi hanya Sekti wong ganteng wong bagus, jeraganku gak kurang sembarang. Nek kon nurut uripmu enak lan kepenak. Lho, ya apa? pancen bojo. Wong bos sing ngomong kok. Kowe enak lho waras ini. Wong bos iku sing ngomong jeragan. Lah apa kon gak percaya iku? Gak percaya. Lah nek awakmu sok gelem percaya, uripmu bakal penak lan kepenak. Kandhane nurut to bos. Sama jengkel. Dicontoni karo anak buah kabeh. Iki uripe jelas tentrem makmur. Nek kepingin nurut kon, wis tangan to uripmu bakal enak lan kepenak. Gak diuruti kon bongko aku. Ini pegawai anyar kakean pola. Iki lho, ya apa iki? Guys, omongane tiang tiga kok sawangane meyakinkan kula. Iya, iya. Saya setu tadi. Ngene ae, utangmu aja kuwatir, kabeh mang wis tak catet. Ngene. Kula seseni. Iya. Nggih. Wis, Utang tak anggap lunas tapi yo iku. Napa? Arek wedok sing nyeluk kon Pak Mang tak rabine. Masalah niku kita Nah, kenal turu kula kono. Pak. Ya, tak rabine. Engko nek wis tak rabi, omamu tak bangun, tak tukokno sepeda. Niku temenan ah. Temen iki. Disegani lho, Iya, tak yang ono tiga lho. satu. Sampeyan ana awas. Aja kuwatir, kabeh mau wis tak catet. Pun nggih. Saya itu Iya. Del, yakin disiseni yang tiga. Nggih kula ikhlas sampean ngoten tapi utang kula lunas lho nggih. Terus kula umpama syaratnya, tapi sik umpama lunas sampean tambah sama kula sampean 310. Iya tak wis dalah. Sepeda motor sampean tumbano. Iya iya. Nek ngoten nggih kirangan nek ngoten. Dicatet. Dun, nek ngoten kula trimo. Tapi kula enggak ada nadar syaratnya nadar kula. Adik syarat. Lho nggih kudu. Sampean purun apa mboten mboten purun ya Ngono lho, Gel. Ya wis. Rabi dicatet ta. Aja dhisik, aja dhisik. Iki waktu mendadak, Pak. Bos, sampean kudu iku celok udan-udanan. Cepet. Iya, syarat apa? sampean ya. Nek iki temen jodoh, aku ndek nadar. Ya, Wajah ditutupi. Gelem apa mboten nek gak gelem aku emoh. wis gelem. Temenan nggih. Tak susul nggih. Awas saksian yang tiga nggih. Sol, gara kursi, Sol. Ditutupi. Kene mono mate, Sol. Gelem kursi sih ya. Iya, gara kursi loro. Aku tak marasinoman. Iya, gelasinoman rek. Masalah jeraganku dadi manten, Sol. Ya apa? Enake dadi wong sugih. Ya ini wong sugih, Ngomong Bos. sak kecaprok Nggih. kecurutan. Mangkane kono nyambut gawe sing temen. Iya ya, Bos. Ya apa Aja arene? kuwatir. Supaya Ipan. uripe awak dhewe iki enak lan kepenak.
dadi aku delok Rengga. Bare ancane iku lho, ngene iki wis apa kan? Ngene iki ya apa? Sing penting sampean lakon rabi arek iku mang. Ayo usahaku tambah melejit. Urusane sing omahku sing atas. Iya lah kon dadi bodyguard iya apa arek? Engko tak tambahi. Iya, tak tambahi. Sing penting temu mantene ditutupi mergo nadare. Pak Sekti. Ngono wae lho nadar kecil iku bagiku. Sing penting ditutupi. Tak bono manten. Waduh, koyo kemanten temen rek. Masalah. Katingal Sriat Mojo temanten putri. Minggah wonten ing sasana mulya. Di nandeng dening kerik. Olah apa kon sing lungguh? Anakmu iku lho. Kok iso rabi ambek wedhus ku? Masalah. Aduh, bos, dadi manten bos. Ya ampun. Nggih. Oh, nggih Bapak Moroto. Selamat. Iya. Nggih. Tak ucapkan selamat. Iya. Engko sing nggo omahku sing ya atur. Atur dulu, Jal. Iya engko tak critani. Iya. Wis cocok ngomong ae ndak kali yo. Gak usah. Gak usah. Dicatet. Aku tukokno jamu. Tukokno jamu. Jamu napa? Urat madu ambek baceman kijang. Baceman kidang. Adik dicatet. Iku kijang apa, Bos? Kijang Innova Buwanter. Wis ana gak cocok aku. Masalah. Bos, dicatet gak. Ayo, balik oh, tadi bodyguard potongannya tambah suwe tambah koyok satpam outsourcing. Masalah ya Allah. Dek, ya ampun, jatuh cinta pada pandangan pertama. Ngene iki lho, enake dadi wong sugih. Sak kecap rong kecap sing kudu dirabi kenek. Malah ning nyambut gawe ojo males-males masalah. Dek, pen lak pun seneng ya, Dek. Aduh. Ya ampun. Dek, Mas yo sampean tadi sing nomor loro, tapi lak sampean ikhlas lho, Dek, rabi oleh karo Mas Ipan iki. Ya ampun. Aduh, sikile merit, ya ampun. Janggute nyawat. Disini aduh. Waduh. Duh. Kok agresif ngene rek. Wah, libido tinggi, Mas. Aduh, iki biasanya mana ada iki ya apa? Kok gak nyoko-nyoko ngene mangke. Wis salah, ojo kuwatir nek dadi bojone Mas Ipan sak jalukmu, pendane njaluk lintang, njaluk bulan, tak sewakno, apa salah. Lak wis siap lho, Dek. Wut. Lho, tambah suwe tenagane kok tambah rusuh rek. Libido tinggi. Ojo darek sik perawan ngene bas yo ngene iki ya Allah. Masalah. Kira-kira monggo meneh bulan madu sampean tajak nang Singapura lah gelem lho Dek ya. Nang Singapura mlaku-mlaku ngono ya Dek ya. Ya apa sih Rek? Kok disaduki ae? Iki rupane gak tau pacaran iki. Aduh alik Seradin manis. Kok gak nang jor-jor sih? Baleni. Aduh alik Seradin manis. Bagus onggu tengkak kulina membuat aku jatuh cinta. Turi-turi pote ditandur neng kebon agung. Turi-turi pote ditandur neng kebon agung. Hop, wong ngerayu ngono tabu ya. Ya salah. Aduh. Gini iki lho Rek, awane manten anyar. Deg-deg kayak ngene iki. Dek, tak buka nggih.
Aku kepingin memandang wajahmu yang seindah rembulan. Pengen melihat manis senyummu yang mengalahkan manisnya madu. Asal tak buka ya dek ya. Catet matamu kuno. Bapak ini malu di bapak ini kilo. Kok malah iki sih? Hei, Sekti telu Sekti. Bos, juraganku. Dicatet. Kok catet iki mangare. Wong arek iki lho, bapak iki lho batune entek iki. Sekti, yo opo rek? Kok malah ini buka kasih iki? Apane? Iku yo opo sih? Arek mang lencing dukur lambe iki kok malah ngene sih? Yo alhamdulillah. Alhamdulillah ya apa? Sukses. Dengkulmu sukses. Iki lho, batune entek iki lho. Wong arek kejit-kejit iki lho. Dicatet. Kon bojoe aku kon, Sek. Kayak kon bojo penipuan iki pasal 378 lho kon lho. Lah napa bojo ngene iki asli? Kan kula nek ngomong nek dadi kemane ditutup dicatet. Lho, sing tak karepno guguk iki sing arek klambi ijo nyelukon Pak Wang lho. Sing pundi? Klambi ijo pamitan nang pasar nyelukon pala anakmu lho. Ora napa mboten ngawur ae tuk. Lah terus iku bang sapa? Sampe karo ta? Iya, ya iki anak kula. Lho, iki anak kula. Lah kok sok penceng ambek ketir-ketir kene kabeh iki lho. Iki jeki kabeh. Dicatet. Catet. Gak iso sah. Mana papat ya meneh ya langsung ya. Nggih lho Pak. Mana papat Pak? Papat kan ndase ya. Gak kon bojoe iki kon iki nipuan ti. Kon niku ya opo. Kan ngomong. Penipuan awakmu. Penipuan kakekmu anjlok kula. Dicatet. Catet-catetan. Tak buak bukumu kono. Titik-titik dicatet. Kan ngomong ngamar anak kula. Ngene iki anak kula. Sing klambi ijo mang lho nyeluk kon Pak pamitan nang pasar ku lho. Sinten? Klambi ijo. Ola napa mboten. Bos, enak iki iso ngene-ngene, Bos. Iso ngene-ngene, Bos. Ketang lu sok gaya. Bos, Gaya apa? nek lapo-lapo iso ngene-ngene, Bos. Kok durung diapa-apano wis kesetrum ngono kok. Pun masih napa sampean kon mun kula trima. Sah. Ngene iki bojo sampean. Kok gak iso ti? Lho, Janjine maya apa? janine apa ya? Soale apa, Bos? Aku yo kalah. Mergo dicatet. Ngomong loro. Kan kepengin anakku lho ngene iki anakku lho. Lah kurang diapa-apano wis kejit-kejit lho. Enak langsung ngomong. Hei, duwe bojo gaya lek yo seneng sih. Gaya dengkulmu atos ngono Iso ae. ngene. Lah iya. Wong arek ayan ngene kok ditawa-tawano. Nek diwae enak. Sampe lali-lali ngene. Sapa sing ayan iki? Gak ayan kan? Suka. Lho. Ya Apa? Sopo sing ayan jare? Wong ayan gak ngaku iki lho. Iki nek malah. Hei. Wis. Apa iki? Paras. Niki lho anakku lho. Apa? Anakku dirabeni gak gelem. Sapa sing rabi? Iki. Kandangmu ngono ah. Tadi dirabeni kan. Oh, niku gak kesel wae nang kene mesti ya. Dirabeni anggitmu wedhus ah, dirabeni. Kadang ditumpahi anakku. Rokok. Rasane rokok mungkin mang gak ngemut belas rokok. Ari, rokok mana rokok? Kene. Itu urusanmu. Wonten arene iki lho. Rene. Kenapa? Rokok. Marjuki gurung rokokan. Mboten beto e. Kon niku ya apa kon kere kon saiki? Kere yo. Kiri. Oh, kan kere yo. Wah, iki mana men rokokan anak iki lho rokokan wekku. Tak kelak tambah kere. Iki anakku rokokan enak. Anak rokok ya apa? Iki enak. Aku gak rokokan. Kula mboten gak ada rokok, terus urang mawon. Mboten gak ada napa-napa e. Iki anakku iki duwene pen. Moh, aku masih mbok anakmu moh. Enak iki ya. Mboten ada rokok. Siapa sih? Kek ono takon niku. Kan gak duwe blas rokok. Oh iki kebacut kon niku kok. Tak usah kakek cangkem marjuki rokoke lho Ndi. Rokoke lho ndi? Iki kae mana iki? Kok tambahan dari yo ya apa sih? Aku dhewe gak rokokan. Iki lho anakku rokokan gak apa-apa.
Anakku rokok-rokok entuk ae. Ojo sembrono lho. Medeni wedi aku. Ojo sembrono. Ngeten mawon. Ya apa? Tak jopono sik. Mari ngono kon gak balik. Oh, awak dhewe gak balik. Ya nek iki. Gak balik. Nek aku paling iki. Ngoten mawon. Tak jopono. Ya nek iki. Lah iki. Ojo kuwatir. Ojo kuwatir gak balik, hei. Iku